ledang lir angendang nyamping merasa sonde cinde anggore remo pinaca kemut langkung slilir katon lembeane merak kesimpir ledang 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 lir angendang nyamping merasa sondek cinde anggore rek mopi noca cemot langkung sril sikro ngayoga angayai karya pakaryaning praja kumrenggut senggut cancut tali wanda manunggal setya dampya tinanasi suarane gumuruh samya lembur karsa ngestu praja kawuhing sanyata sak juru-juru ngayahi karya sikro ngayoga angayai karya pakaryaning praja kumrenggut senggut cancut tali wanda manunggal setya dampya tinanasri suarane gumuruh samya lembur karsa ngestu praja kawuhing sanyata sak juru-juru ngayahi karya yo ayo cok nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Nuwun kepareng matur wonten pangarsa panjenengan sami sedaya warga masyarakat wonten ing Desa Pianggang ingkang kula hormati. Langkung-langkung wonten pangarsanipun para pepunden, para sesepuh pinisepuh,
Panjenenganipun Bapak Parno dalah sak keluarga ingkang kula hormati. Langkung-langkung dumateng Bapak Kepala Desa sak stafipun saha Bapak Kadus sak penderekipun saha Bapak RT saha Bapak RW mantar saha sedaya warga masyarakat wonten ing Desa Pianggang ingkang kula hormati. Salangkung derek matur minangka talangaturipun saking Langen Turangga Jati. Bilih dalu punika ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Bilih Langen Turangga Jati kasraya supados saos panglipur sawetawis wonten ing siang ngantos dalu punika mangke. Anamung saderengipun kawula anglajengaken pinangka ingkang dados jesibahanipun Langen Turangga Jati, monggo sedaya kula dherekaken langkung rumiyin tansah dherekaken ngunjukaken raos puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Katitik wonten ing dalu punika kita saged pepanggihan kanthi wilujeng boten manggihi cegah halangan setunggal menapa-menapa. Boten katalumpen mugi katur kunjuk wonten ngarsa dalem junjungan kita. Kita caos selawat. Mugi-mugi kagem Kanjeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalu menika anggen kita tansah anggelar budaya embo piling samangke wonten kelintah-kelintunipun mugi kaparingana kalilahana kawelasana saged manggih rahayu kalesna rupita lirik ing sambikala. Teras kemawon wekdalipun sampun sawetawis saking Langen Turangga Jati enggal badhe hamiwiti beksa-beksa ingkang sampun dipun rakit ugi ingkang badhe kawiyosaken ing beksa samangke. Bilih beksa ingkang sepindahan nuninggih beksa masal idakepan ingkang saged mangke kesambung beksa warokan saha mangke saged dipun jangkepi go mugi-mugi wekdalipun nekapi menika beksa masal. Katur dumateng para pamriksa sedaya saha para palenggah para pangombyong ingkang sampun sama rawuh. Dalu punika sugeng amirsani babaring sedya saking Langen Turangga Jati embo bileng samangke anggenipun sami pambeksa kirang nuju prana saha kirang pas menggah angen-angen panjenengan sami saking Langen Turangga Jati nyuwun lumuntring sih pangapunten saha pangabsama ingkang sekadha-kadhahipun. Ugi saking kawula pribadi anggenipun mewakili saking Langen Turangga Jati mesti kadah kalepatan saha kirang pantesipun ugi nyuwun agunging pangapunten ingkang sekadha-kadhahipun. Wasana ihdinas siratal mustaqim cekap wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarwi jamu kadang maniran soe ora ketemu dadi pikiran ora lagune samiran manyar sewu banyu masan
kita tansah mangke karaharjan angrawuhe kebiar pementasan tuhu dharma ning bebrayan walolo lowe doa lolo lowe lowe alo alo ang leluri luluring budaya ingkang diluhung sinatan beksa jarak kepang paguyuban kita mugi omah raharja sarwi jamu kodange maniran suwe ora ketemu dadi pikiran ora lakune samiran manyar sewu banyu masan lowe doa lolo
Kya jumangka ing madyaning ajurit bende peri kelawan tambur kya munyo sesauran rampak-rampak suarane abarang pupo lumepet risang bandiro umuro pindo suweni palugon laguning lekas lukita linuding tungkat dereng amomong lumampaing prajurit kediri kang kapindo dan suweni singo barong geru-geru ngamuk punggung dalanan panglamun dateng dewi songgolangit katampe san saya dangu paprangan saya bender kadyawara wadyah wadaning prajurit yo ayo cowok kita
Iya. Iya. Iya.
saja gawe kumbira Bocleng ayo padha cek-cekan iya ridu mawur-awur-wuran pengarane ngajure wong mapuro bangsa desa milang ori kala mangsane pariwisata lu endah ing alam nuswantara ingkang adiluhung alas gunung gunung oh ya oh ya ayo oh iya oh iya satune dumati marsudi ing kawula lan akeh gunane kisane segata labenana padet songo uga dadi sarana manunggal lair terus dikati terus maju tanpa mundur anembang pangkon iya ayo iya ambiak suasana ayo bocleng ayo
Sasana raja arane Salataman nyolong sinto ana mantan tumandang alengkos dadi awu obong gedhe jroning praja ceritane wayang Ramayana ing praja ngalangkoti raja Ratu Buta Rawana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Hanoman sikane putih Salataman Sinta dijamule konangan Indrajit lan Patih ning Hanoman ora wedi gegeh Wola dalah ngalem koti yobong yobong tokok pilong wa oh pada pating jomblong magati obong dadi arep dosa muka ai gerem wow iyo wae ayo wae iyo wae ayo yuk Anjajat desa milakori kala mangsane pariwisata ruh ingkang alam nuswatara ingkang adiluhur alas lan gunung-gunung kota aruna mujiya sanes turun kesatune dumati marsudi engkau roh lan akeh gunane bisane sekoto iya oh ayo nduk bakso nduk yuk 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 ayo kodok suku ning antara sunding lan sintara pranyata endange pagunungan miwaware akeh kali ingkang migunani mrenggotangi katon saka tengahung nyata endah santosa mangembar-ambar arum sayup dadi kaloka bersenyum temanggung nyata bersenyum hoa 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 yuk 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 ayo yuk ayo yuk ayo yuk ayo
dong. Sloko bathok ela sirama menyang solo le payung moto kajan lolo cino mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip golek duit. Iya yo bocah yen urip golek duit. Iya ayo yo abang-abang gendera londo kidul kono poporan mayit sing klambi abang tinggo tondo moto wedah pupur tinggo golek duit. Nyuwun kawigatosanipun panjenengan pinanganten sekalian kapure menika wonten ingkang badhe perlu sumangga lumebet dhateng pasewakan beksa ingkang nembe wonten tamunipun. Ola jai nak jai jatol jai kontol jare banyak doke bajol nari siji. Ola jai nak jai jatol jai kontol jare banyak doke bajol ilang siji. Abang-abang gendera londo hitam sithik kuburan mayit sing jaket abang tinggo tanda moto wedah pupur tinggo golek duit. Golek jahe nang jahe jatol jahe kontol jare banyak doke bajul ilang siji. Atol jahe nang jahe jatol jahe kontol jare banyak doke bajul ilang siji. Rasane lagi emping mlinjo dipangan asu yen pengen mulya ayo dong mersudi buta ijo aja dikuku. Iya ela sirama menyang solo le-ole
wae payung foto majan loloba Cino mati ora obayan obah medeni bocah yen urip golek duit ayo yuk tanggaping sasmita kang kepareng ana wong krida katur dhateng sedaya para pamriksa paripurnaning beksa menika ing samangke badhe kabujung beksa warokan nenggo sawetawis ayo pecetan wah wah weh iya waduh marem pecetane oh iyo kentenan sing sijine ka wah ayo
api abang sing